Bocil. Halo. Apa itu? Aku kadang iku wedi ambek iki lho, ireng-ireng iku lho. Oh, lho apa? Iki lho rek. Satu. Hop. Satu, dua, tiga. Jadi nek Jadi pas no golek selai. Video aku. Ya. Satu, dua, tiga. Ya fotonya. Terus kok mesti dan nonton. Itu aqua. Awas ya. Ayo kita bersih-bersih iki sing garing-garing. Delok tanduran sing garing-garing. Iku tugelen titik ndak-ndak. Jeruk pecel. Wah, iki wis dipaneni kabeh. Tapi jek akeh. Ini nang dhuwur kono. Awas. Kemangine wis wayahe di apa iki? Iki kembange ngene iki lho. Iki ngene iki benih. Benih kemangi lah iki sing garing-garing iki di ngene rek. Siapa iki? Protesi. Protesi kok ngene iki. Protesi wis Sapiurno. wis disepirno kene. Pak Tukul. Ya. Oh, ono sawi, walu kolok kates. Oh, iki lho, iki sawi. Sawi iki lombok. Iki walu kolok labu. Iki. Alah nek
Tuku wae kalau isine ngono kowe wis teko tak sepurno. Tukul iku. Ki melon. Nyoba sih sampai berbuah agak. Ini petani amatiran jan. Godhong telo, godhong telo. Telo. Kurma ya nak iki kurma iki tak. Ya, iki kurma iki rek, iki kurma iki lho. Iki kurma modele kok salak ya. Oh, kok wae iku ya niku kok cukulane kurma ini. Kurma iki godhong telo. Godhong telo mari itu tidak dijepuki godhongnya. Jadi iki iso semi maneh. Ya, tak gakno. Nandur apa meneh mari kene. Nandur dhuwit enake kok. Apa? Oh. Iki. Oh. Ya dia itu dari yang kan. Oh. Ini kayak hiburan daripada gak lapo-lapo. Ya iki suasana desa. Ya iki. Ya enak nang kene iki iso nandur-nandur. Yo. Gone ombo. Ya. Pak Imam lagi berkebun. Gaya apa iki Pak Imam iki? Oh iki lombok. Kalau TV ku laran wis gak dibuat sakit digawe rabuk dipakan ayam iki apa iwak barang iki. Nggih. Ya laran iku. Hmm. Sing niku diramut digiling dipakane iwak iki. Gawe kompos iki. Pak Imam gawe kompos. Kok laran gak buat blas. Iki. Nggih, suwek-suwek. Nak no. Lah kate abung-abung nandi. Kompos. Apa iki bahane Pak Imam iki? Tepung terigu. Ini sisa-sisa dari bahan dapur. Sisa dari dapur kok ngene iki. Jadi tak buang. Terus dadi kompos, digawe nandur. Sisa dari bahan dapur apa itu? Mengetokkan peralatannya. Oh, bolong. Ya. Cek apa itu Pak Imam nek digolong? Itu cek apa itu? Biar air bisa keluar. Ambekan
ambekane tanaman. Iki kate mindah iki lho rek. Mindah iki lho. Pindah media tanam. Nyela wompet nang kono iku. Hmm. Iki lho sing dipindah iki. Hmm. Apa iku tanduran apa iki? Ini kelengkeng. Kelengkengan. Kelengkengan. Biar enggak kelengkengan dipindah. Oke. Oh, wes iki pindah tanam. Terus disirami titik air. Sip. Yes. Oke. Sip. Kalau lihat biaya serai lombok kencur wes macem-macem rek. Macem-macem. Sana ya. Jeruk tol. Jeruk Oh, ambil iki. penghuni. Oh iki tuh kayak kompos dikelompokno.